Jagata Pitana wis duka wayaning mangsa kala tumapak ing prastawa gati pagelaran Duka Madya. Ing kono wis kaparang mijil tetu tuangganing turangga cipta kawedhar. Mijil saking pagedhungan tumuju wonten ing sasana pahargyan. Jroning penggalih tansah bombong dupi anguni-ani para sutresna budaya kebak amblabar bebasan kaya andoyong-doyong cagak tratag pagelaran. Senajan bebasan pupuk ampas jambul wanen parandene tansah kedu ing budaya Jawi tatilarane para leluhur. Ing kono muncul wonten ing madyane pagelaran jroning wardaya amung tansah meminta pawosing Gusti Kang Maha Agung. Muga-muga tumapak ing adicara ing kagelar ing titi waji tansah lulus raharja kalis ing sambikala. Paring puja hastungkara pujastuti mring para ingkang anawung krida. Bebasan nganglang jagat ngidring bawana tumuju ing sasana pahargyan. Puja astungkara pujastuti tumanduk mring manggalaning yuda. Mongko ing penggalih sang wiku sak tumaparing dana marang lare alit ingkang kinasih. Sak jangkah tumule sak jangkah mangu Dupi sampun reksa pawongan ingkang tinuju. Arsa paring dana boten ketang sepinten aji kertane. Murih rancake pagelaran paridana sak temah nuwuhaken daya pangaribawa. Paring puja astungkara pujastuti turangga cipta kawedal mugi tansah lestari dumugi sak lajeng-lajeng. Monggo ing penggalih amriksani sutresna budaya ingkang jejel riya senajan papan jembar ketingal rupa Saking para sutresna budaya ingkang kepareng nderek apreksani ing pagelaran dalu punika. Satemah jroning penggalih eman yanta lumebet wonten ing sasana pagedhongan. Mijilira sang wiku minangka pratandha pagelaran wis dungkap madya. Ing kono arsa lumebet wonten ing sasana pagedhongan muhung mring Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi tumapak ing adicara lulus raharja kalis ing sambe kala.